Ya, dudukan blower menggunakan holo 4x6 seperti ini per 6 meter. Sedang wis pasok ora melu banyu. Melu banyu iki siji ngarepe. Wis. piarane apa staf apa? Staf mat nopo ono apa sih? Garise niku mboten nami. Alate niku. Nggih, arane apa sih lali smart? Oh, water pass. Water pass. Ora otomotoran jos patah deh bapak. Ora otomotoran, ora safety. Bakal mlayu. Golek-golek kok kayak sing kaya. Nah, ngono li. Aku sing pakai kacamata. Nek ora biasa kae matane kunang-kunang ngono ya, Pak yo. Wah, luar biasa. Piye? Nangis ae ketine opo ae. Padahal rasane dipati sedih. Kan sing itu mau dipasang bekas itu mau dipasang. Kalian foto. Satu 38. Nah. Untungnya pas rak kena kayune ya, kena pringe rak kuwi. Kena. Ana sing kan. Geser mesti geser. Napane sing digeser? Pringe. Oh. Ini geser ternyata. Sing mriko tapi mboten mau, Pak. Apa geser juga? Geser. Oh, tetap geser oh. Ora mesti sih, Pak. Oh. Sing kaya kan. Ora sing kono. Oke. Iya kan. Oh iya. Kalem di. Mana sih lah, asal mau belas ya, belas. Dua tukar aja. Ini pas ke gowok ini Pas. Pak Hajinya ikut-ikut memantau. Pasangin selesai, wes. Hah? Saya Wah, lancip iku Pak Haji. Wah. wes. Orang bongkol lagi duit sendiri Kak Bre. Ya, 8-0.
pasok wis dene sithik kamu tunggu. Intine iki bendul iki ngene. Oke, ditunggu video selanjutnya. Masih bersama Jinggo Farm Pekalongan di 085759006990. Salam peternak Nusantara, salam sukses bersama Jinggo Farm Ho Aoi.